Gerasri. Ngentut karo ngene. Oke, Bon iki mau kowe pesen lagune Medhot Tresna. Iki. Heeh. Lah kare wis tuwek kok sing seneng Tresna. Heeh. Wong untune wis entek kok sik kate seneng golek wong wedok ae. Iki cah iki njaluk lagu Medhot Tresna. Iki dikei, iki lek gak dikei, wah. Mulai soal nyangan-nyangan bareng. Korek golong-golong, Pak, engko lek gak dikei. Medeni wong iki lek ngamuk. Golong tenan. Golong. Heeh. Iki alhamdulillah ning mandan muga diparingi panjang umur. Bagus tak ewer-ewer nang ndi. Heeh, mambunge tak gona wakil, Bu, jare mulai gak romahe ngene. Monggo. Asik. Pinter lek golek lagu yo iki.
Ya inilah Bopo Agus soan saking Kelenta Candirgo Singosari. Kali ini hadir bersama keluarga besar Seni Pencak Silat Campur Sari Singa Naga Sakti. Inilah Bopo Agus akan menampilkan debus atau menampilkan sulap yang akan diperagakan kalian dulur lanang yang punya gelar Empu Tong Bajil. Inilah bagaimana atraksinya dulur lanang ini. Marilah kita lihat bersama-sama apa yang akan didebuskan kalian Bopo Agus ini. Ya. Marilah lihat bersama-sama. Iya. Oh, asik. Iya, inilah Bopo Agus. Oh. Muhammad Sallallahu Muhammad. Muhammad Sallallahu Muhammad. Was. Hey. Wow. Hey. Beri tepuk tangannya. Wasik. Wasik. Oh. La. On. Hehe. Ya. Jangankan kepala orang. Ini besi bisa menyala. Ini baja bisa diputus. Kalian Bopo Agus. Iya. Loh. Hehe.
Iyo. Woi. Lo. Hos. Oke, terima kasih, Konco Rencang. Baik, tentunya. Wah, itu Pak Agus langsung mandek jegrek. Wah, itu tuwek wonge masih untuk negano lah no wedok kan bindeng ngono. Pusaka niku mang. Duwe raja gandul-gandul. Oke, terima kasih Bapak Agus. Waduh, iki masih tuwek wonge. Lho, gegemane. Tuwek wonge ning ambune lho. Waduh. Lek tuwek iki yo gak nom, kempot jenenge. Oke, terima kasih Bapak Agus. Baik, kali ini sambut penghormatan masih dalam keluarga besar Singa Nagasakti. Oke. Baik wonten panjenenganipun Abah Said. Monggo untuk Abah Said laturi sugeng tindak wonten sasana pagelaran. Iki biasa Abah Said lek diceluk saiki metune subuh. Sabu ilang soalnya digoleki jarene. Monggo Abah Said.
Said Soan Mijil saking Tlatah Karangploso. Tentunya kali ini bernaung sesarengan keluarga besar Singa Naga Sakti Mijil saking Tlatah Gunung Jati. Tentunya yang di bawah penanggung jawab atau diketuai langsung kalian panjenengan pun Bobo Tanpa Soko tentunya. Yop, lop, Bawa Siliana Muhammad. Solo alaikum. Yo, on, lop, ya, Tentunya yang di belakang Abah Said mohon mempersiapkan diri, ada Kakang Kadal atau Kakang Ngadiono tentunya. Yo, woi, lo. Oke. Waduh, jangan semangat si Jore. Terima kasih untuk Abah Said yang lebih paripurna untuk panggung pagelaran. Kali ini sabur penghormatan menika sowan saking Tlatah Pokopek Kota Wisata Batu. Wonten panjenenganipun Bobo Kadal atau Bobo Ngadiono kairing tembang utawi gending yang punya keyboard diseret. Mijil saking Tlatah Pokopek Kota Wisata Batu. Asik.
inilah penampilan kadang dolanang soan saking Tlatah Pokopek Kota Wisata Batu. Namun kali ini hadir, kali ini soan untuk bernaung lewat keluarga besar Singa Naga Sakti. Muhammad Shalli ala Muhammad. Muhammad Shalli ala Muhammad. Woi Yot. Asik lo. Muhammad Shalli ala Muhammad. Wasik. Oh. Yot. Wer. Celorot. Oke. Yuk. Oke, terima kasih dulur lanang Kakang Kadal ingkang nembe paripurna wonten sasana pagelaran. Tentunya kali ini pesilat masih kata sangat menika wonten pesilat putri wonten 5 pesilat ingkang nembe sowan pesilat putri. Tentunya kali ini lagu rumiyin kita selingi pesilat saking Tlatah Wonorejo Blandit wonten panjenenganipun Bopo Ngaturi. Monggo untuk Bopo Ngaturi sowan saking Tlatah Wonorejo Blandit kula aturi sing tindak untuk sasana pagelaran kairing tembang utawi gending yang punya keyboard. Yuk. Tentunya setelah pesilat saking Wonorejo Blandit mohon untuk mempersiapkan diri pesilat putri semuanya mohon mempersiapkan diri. Asik. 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 Monggo dulur lanang Bopo Ngaturi. Asik. Wayang wengi utat krim mesra
Bella Putri mohon mempersiapkan diri semuanya. Yo,